Godhong mauni, godhong jati, nek ngepit padha sing ati-ati. Aja nganti padha lena, iso-iso marai wong cilaka. Kae bulane bunder seser, ngepit aja padha banter-banter. Nek omongan aja kasar, ngepit banter-banter iso nglasar. Kanggo wong sing arep nyabrang aja padha sembarangan. Nek nyabrang sembarangan kuwi iso marai tabrakan. Kanggo wong sing arep belok kudu nganggo kira-kira. Aja nganti salah kreting, kreting nengen malah belok ngiwa marai cilaka.